Ya, semoga pepanggihan dalu menika dipun wiwiti sinau sesarengan kaliyan wicara Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kawujudan mugi tansah kajiwa kasalira panjenengan sedaya menapa dene kula wiwit ing titiwaci menika ngantos ing saklajengipun. Muruh kami lampahing pasinaon semoga dipun wiwiti kanthi ndedonga sesarengan anut kapitadosan ingkang masuk semoga kula dherekaken. Matur nuwun. Nggih, dalu Mas Roni, Mas malah Mas Irfan, padha karo sing biasa siji, Mas Irlando. Nah, Irlan, Mas Irlan, nggih. Lajeng wonten ing online menika sampun rawuh Pak Widodo, lajeng dalu Pak Widodo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf Pak Pangapunten mboten saged on cam gitu. Sampai mantuk. Nggih, Pak Widodo. Kuwi wonten Bu Marni sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Pak Nur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu Marni yo kanca lawas menawa. Nggih, matur nuwun. Ugi wonten Mas Andreas Kurnianto niku sampun rawuh. Nggih. Mangke saged nepangaken diri uga saged on cam. Nggih. Nggih. Dalu menika nglajengaken materi ingkang kawuri. Kawuri menika lamaran. Lah sakniki contoh serah panampi srana sekedhap niki pun leres dereng sing masrahke srana nggih. Ampun Pak, contoh panampi srana. Mboten sing menapa sing masrahke srana. Oh. Wah, dereng kula edit. Oke, kula padosane. Contoh panampi srana. Pasrah srana. Nah, iki. Contoh pasrah srana. Nah, contoh pasrah srana. Terus menawi kalau wingi menika nglamar, lamaran ditampa, nah sakwise lamaran ditampa menika lajeng masrahke srana kemudian mantunipun peningsetan. Nah, peningsetan sakmenika lajeng dipun gerba, dipun ringkes wonten ing lampah upacara sanesipun. Pamanipun nalika siraman terus midodareni. Lah begine niku midodareni niku ngono pasrah srana. Ugi sadurunge akad nikah, pamane. Sadurunge akad nikah menika wonten serah-serahan. Nah, sakmenika pasrah srana menika pun sebat serah-serahan. Nah, kemudian pun sebat paningsetan. Nah, paningsetan menika nek rumiyin menika ya beda dina karo akad nikah. Beda dina karo midodareni. Dadi memang memerlukan beberapa waktu. Para sonjo dan iki lamaran. Lamaran let dina atau let bulan menika peningsetan. Let bulan meneh pakai mantu. Nah, sakmenika terus diringkas. Diringkas lebokene midodareni utawa neng akad nikah malah kepara srana menika ana sing masrahke bar akad nikah mergane naibe selak kesesol ngayahi papan liya. Menika kados ngaten. Nah, srana menika
Estunipun saking kulawarga manten kakung tumuju dhateng keluarga manten putri. Dadi sing mlebu srana niku tidak termasuk mahar. Mahar atau mas kawin menika tidak termasuk dalam serah-serahan srana menika, karena mahar menika sing wajib menika saka manten kakung tumuju manten putri. Dene srana-srana menika saking keluargane manten kakung pada keluarga manten putri. Menika kados nata. Menika wonten contoh pasrah srana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng kadang panatacara ingkang sampun paring medal dhateng kula. Menika cara Mas Sarono. Jadi pertama kali menika kudu salam. Salam. Matur nuwun dumateng kadang panatacara ingkang sampun paring medal dhateng kula. Para pepunden, para pinisepuh, saha para tamu ingkang sagung dinurmatan. Saderengipun kula nanggapi menapa ingkang dados keparengipun kadang panatacara. Langkung rumiyin keparenga kula munjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Hakarya Jagat inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit berkah lan rahmatipun ingkang wujud kawilujengan sarta kasarasan satemah kula sarombongan ing wanci menika saged kalampahan sowan silaturahmi wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sakulawarga. Amit pasang kalimat tabik mugi tinebihna saking petendu lan telak sarit awit kula cumantraka kumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit mundi sesanggeman tinuding minangka sulih saliranipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu. Panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian. Suwan kula sarombongan inggih awit pangestunipun Bapak Mulyadi sekalian kasempuh pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing ngriki lampah kula sarombongan saking griya ing Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta dumugi ing wisma mriki inggih kanthi wilujeng nir ing Sang Rikala. Nanging bilih suwan kula sarombongan kawawas randhat kepara kasep satemah boten saged ngetrepi dhateng titiwanci ingkang sampun pinasti. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selahi. Awit saking menika kula nuwun agunging samudra pangaksami. Sakalangkung damel bombonging manah. Dene sadhateng kula sarombongan tinampi lan ingacaranan kanthi sakataning kekadangan pinapak kanthi pupuh sarta pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu lungguh. Awit saking menika kula ngaturaken agunging panuwun. Panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi wigatosing suwan kula sarombongan menika inggih awit mundi dawuh pangandikanipun Bapak Sri Kuncoro sekalian. Ingkang sepisanan Bapak Ibu Sri Kuncoro ngaturaken salam takzim katur dhateng ngarsanipun Bapak Mulyadi sakulawarga sumrambahipun dhateng para sesepuh lan para pinisepuh ing papan mriki kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi keparenga nampi kanthi renaning pagarih. Dene ingkang angka kalih nyambet atur pirembagan ingkang sampun kapengker antawisipun Bapak Mulyadi sekalian lan Bapak Sri Kuncoro sekalian bab anggenipun badhe angraketaken balung pisah daging ingkang renggang kanthi manjing bepisanan. Gegandengan sedaya pangandikan menapa dene panggalian sampun gumathok estining sedya sampun golo gilig pramila minangka tetangsuaning pangandikan ing titiwanci menika Bapak Sri Kuncoro sekalian miji dhateng kula sarombongan supados ngaturaken sarana miwah upakarti jejangkeping tata cara palakrama. Inggih menika wujud kisang sanggan Raja Hayu
jangkep sauba rampenipun minangka sarana anggenipun kagungan kersa mala kramakaken putra kakungipun. Nun inggih Nak Mas Bimo Hadi Suryo calon daup kalian putra putri panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi nun inggih Nak Ajeng Dewi Wulandari. Kanthi pangajap mugi anggenipun palakrama sageta rahayu widodo nir ing sampikala. Pak Nyosewu, layarnya kok mboten geser nggih, lihat saya nih. Bergeser. Nggih, sepertinya nggak tahu di tempat lain geser gitu. Jadi teksnya itu tetap nggih. Kula share ulang. Share ulang berarti nggih, Mas. Tapi kula share ulang. Contoh penghasilan sekolah. Sampun jalan menika. Nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Salam taklim, dinangka kalih nyambut atur pirembagan ingkang sampun kapengker antawisipun Bapak Mulyadi sekalian lan Bapak Sri Kuncoro sekalian. Bab anggenipun badhe angraketaken balung pisah daging ingkang renggang kanthi manjing bebesanan. Gegandengan sedaya pangandikan menapa dene panggalian sampun kumathok, estining sedya sampun kula gilig. Pramila minangka tetangsuhaning pangandikan ing titi wanci menika Bapak Sri Kuncoro sekalian miji dhateng kula sak rombongan supados ngaturaken sarana mewah upakarti jejangkeping tata cara palakrama. Inggih menika wujud pisang sanggan Raja Hayu jangkep sauba rampenipun minangka sarana anggenipun kagungan kersa mala kramakaken putra kakungipun nun inggih Nak Mas Bimo Hadi Suryo calon daup kalian putra putri panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi nun inggih Nak Ajeng Dewi Wulandari. Kanthi pangajap mugi anggenipun palakrama saged rahayu widodo nir ing sampikala. Kejawi menika Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken upakarti pangiring jangkeping sarana ingkang wujud boga lan wastra. Ingkang sinebat boga inggih menika dedaharan guru bakal guru dadi dene ingkang winastan wastra wujud sawetawis busana agemaning calon panganten putri jangkep lan sarana ngedi busana sarta ngadi salira. Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken sawetawis redana wujud arta ingkang boten sepinten cacahipun kanthi pangajap sageta minangka jangkeping sarana anggenipun Bapak Ibu Mulyadi netepi darmaning sepuh Amiwaha Putra Mahargya Siwi. Apabila sampun boten wonten ingkang cijer lan kaliput sedaya menika dipun pisungssungaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi mugi kepareng nampi kanthi renami penggalih. Dene ingkang tiga kula ugi kinen nglarapaken calon panganten kakung nun inggih Nak Mas Bimo Hadi Suryo putra kakungipun Bapak Ibu Sri Kuncoro kanthi panyuwun ingkang bilih sampun dumugi titi wanci tumapaking gati mugi kaijabna anut saktataning agami Islam. Lan menawi wonten keparengipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha dawuhing penganten kanthi tata cara adat ingkang lumampah ing papan mriki, Bapak Ibu Sri Kuncoro namung nyemanggaken lan ngaturaken agunging panuwun. Makaten atur kula awit mundi dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Dene menawi sampun kagalih cekap sakpari purnaning adicara menika kula sak rombongan kepareng nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestunipun amrih lampah kula saking dalem mriki
Dumugi ing griya Kampung Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta saged rancak boten nemahi pepalan setunggal menapa. Makaten atur kula kathah lepating atur saha kiranging trapsila kula nyuwun agunging pangaksana. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika contoh masrahaken. Dadi nek sing cara Jawa Srana baku menika wujudipun pisang sagan. Wujudipun pisang sagan ingkang dipun rakit saking pisang raja. Lajeng sarana sanesipun menika wujudaken pangiring. Pangiring. Nah, pangiring menika kathah banget, kathah sangat. Saking kathahipun lajeng dipun ringkes dipun gerbol nyebut wonten boga, wonten wastra, wonten redana. Boga menika makanan. Pramila teng naskah menika wau sebat guru bakal guru dadi menika disebut makanan mentah karo makanan mateng. Lajeng redana menika wujudipun arta. Jenenge redana menika jenenge arane menika serakah. Ning serakah menika ugi ada makna khusus teges liyane liyane duit dienggo tukon menika. Serakah menika ora sarwa-sari kudu laku kabeh. Itu jumlahnya terus pundi, Pak? Terus pundi, Pak? Jumlahipun wonten ingkang pun sebataken kalian wonten ingkang boten nggih, yang ingkang sae tergantung ada, tapi nek iso malah ana sing disebutke berapa puluh juta, atau sing disebutke. Tapi mboten perlu sanipun nggih. Menika gumantung pasarujukan utawi wonten pamundutan utawi welingan. Deripun paminipun, wah iki dite serakah iki 1 juta disebutke lah. Kan ketok namane. Ning tumrap ingkang low profile mboten perlu kadang kala. Mas niki mboten perlu disebatke gunggunge pinten. Upaminipun kados ngaten nggih ingkang dados duta wicara nggih mboten perlu nyebataken. Cekap Kadang-kadang sik nyebut malah tamu-tamune disebutke. Nek nggon tamu-tamune mboten perlu digawe malah. Nggih, digawe. Itu memang tamu kan keplok ora tombok tamu niku. Nggih, nek tamu mboten perlu. Donge mah ketika tamune ceting cereblung ngoten niku mah donge nuduhke le kurang beretika malah. Nggih, kurang profesional tamune. Nggih. Tamu. Tamune sing kurang beretika, sing duwe gawe karo sing besane mon ora masalah kok. Oke, terus nek disebutke jumlahe menika gumantung. Nek saka pihak sing duwe gawe rasah ya rasah. Pamane saka besan ngersake disebutke nek sing ngaturi menika ora masalah ya apa? Ora masalah. Nek mboten menapa perlu nggih perlu disebataken. Tapi menawi model sak menika sampun mboten wonten nggih ingkang nyebutaken ngene. Rumiyin kan wonten, rumiyin. Nggih. Rumiyin wonten nggih. Sampun hampir enggak ada lah. Nggih, sak menika cekap menika. Lajeng ingkang perlu dipun singkiri menika tembung ngaturaken sawetawis redana kangge sarana ngenteng-entengi sesangganipun Bapak Ibu Mulyadi anggenipun kagungan kersa malabrahmaken putra putri. Minangka sarana kangge ngenteng-entengi sesangganipun. Menika seakan-akan kaya ngemengke. Iya, nggih. Remehke lho, remehke. Walau kesane baik, kesanipun sae tapi itu nggih sing dikarepke. Nggih. Sing dikarepke apik ning ketika menggunakan tembung menika. Nggih. Dadi kaya seakan-akan remeh. Pramila ing ngriki pun tulis kanthi pangajap sageta minangka jangkeping sarana. Ampun, jangkeping sarana menika arep dikapake monggo. Kedah pisang sanggan iki. Nggih, dados pisang sanggan menika tumrap budaya Jawa menika sarana baku kangge upacara adat. Ingkang sebat adat menika upacara terkait dengan daur hidup. Menawi upacara tradisi menika ingkang turun-temurun dipunlampahi dening satunggaling masyarakat. Menika tradisi. Wonten tradisi menika nggih pisang sanggan, wonten adat menika nggih pisang sanggan. Dados pisang sanggan menika pun pilih saking pisang raja, raja hayu syukur raja tadahudan. Dados pisang raja tadahudan niku pisang raja sing neng tundunan paling dhuwur.
Dadi ra sak tundun to. Nah, sing paling dhuwur ini jenenge tagarutan. Oh, yang paling gede nggih. Ya sing paling gede. Dan Oh, namanya mboten pun itu Pak, mboten setunggal tundun to, mboten nggih. oh mboten nek pisang sanggan setangkep. Setangkep menika kalih Oh, liran. Nggih. kula ngene setunggal tundun mboten Menawi nggih. kang setunggal tundun menika kangge tuwuhan lho Pak, kangge ngajeng pintu nalika Oh, nggih. aturnya namanipun tuwuhan. Oh, sanes kembar mayang nggih. Oh dede, makanya kembar mayang beda malih. Nah terus pisang sanggan menika rak pun nek ditangkep ngaten nek kaya tangan tumadak. Tangan tumadak Oh, menika rak estinipun kaya doa. donga. Oh, nggih. Wong donga pramila dipun pilih pisang raja menika gegayuhan luhur. Jadi pandangan orang itu hidup idealis itu adalah raja. Sing dikarepe ngaten. Manjing kejawi menika pun sebat raja hayu menika rahayu menika selamat. Jadi panyuwunan keselamatan. Lajeng pisang raja menika dipun jangkepi mawi naminipun abon-abon. Nah, abon-abon menika isinipun menapa? Isinipun menika kembang setaman kalian kinangan. Menika pun sebat abon-abon. Napa kinangan kagem napa nggih? Dados kinangan menika utawi napa suruh gambir lajeng wonten Nggih. ijen menika jangkepipun pisang sanggan menika lambang kangge silaturahmi lho Napa nggih? Maknane napa nggih? manganipun Hubunganipun menika nggih. dados menika rak menjaga silaturahmi dados tradisi Nusantara menika saking Sabang sampai Merauke menika rumiyin menawi wonten tamu rawuh menika suguhane dudu wedang sik ning kinang. Nggih, kinang. Oh, niki Jawi napa Nusantara nggih? Nusantara nggih ngaten klub kana Jawi termasuk Nusantara. Menika nggih ngaten. Dados sebagai menapa wujud tetangsulane silaturahmi menika kinang menawi rumiyin. Oh, gitu. Menapa tegesipun nggih? Kenapa kinang? Kenapa enggak bakso misalnya gitu loh. Kenapa? Menapa rumiyin menika rak kinang menika rak padha karo nek saiki kasarane kaya wong udut lah. Kaya wong udut sarana untuk bersilaturahmi cemilane ngoten. Nah, dinggo kraketke anggenipun le silaturahmi menika pramila lajeng mawi kinang. Lah sak menika sing kinang wis entek ya. Dados ngantun westantunaken kemawon. Nah, secara medis dan sebagainya sangat banyak pigunanipun klebu kinang menika ugi dayani kendel. Awet selene kinang menika wonten gambiripun. Nah, gambir menika ternyata zat sing iso marai kendel. Oh gitu. Nggih. Kayak sabu-sabu berarti. Kaya sabu-sabu, nggih. Dadi marai kendel. Niku kinang menika sarana untuk silaturahmi. Saka Sabang Aceh tekan Merauke menika ngaten. Bahkan ada beberapa tempat menika nalika disugata kinang kok ora ngicipi menika suatu penghinaan. Oh, aling piye ngicipi nggih? Ahli ngicipi nggih godhong suruh sak suwek di mama sampun. Rakitan getir kok kepiye tetap menika sebagai bentuk penghinaan sing nyuguh ngaten. Menika beberapa tempat wonten ngaten. Lajeng sekar setaman menika lambang kautaman nek tembunge jangkep rak babar godo arum yas manis ing kenhaman tesi sinembuh ing laku utama. Terus menika wujud doa supaya selamat lajeng sesambetan menika tansah saged sambet liripun bebrayan Jawa menika nglenggono menyadari dengan sepenuhnya bahwasanya hidup di dunia menika ora mung wujude niki ning ana kehidupan lain sing bareng-bareng ning jagat raya menika. Terus pisang sanggan menika wujud panuwunan kawilujengan. Terus wong Jawa ki dong iki wis ngilmu slamet. Wong kabeh dislameti kok. Nggih. Kabeh dislameti. Menika ngaten. Nah, Itu boten anu nggih, Pak. Bukan sanes saking makna
kalimat atau kata seperti kados wingi kan udan-udan atau sore-sore udan-udan Oh, nika nganu, menika embun-embun. naminipun wangsalan, Pak. Nah, ini sanes wangsalan nggih. Itu menika. Oh. Wangsalan. Terus menika basa perlambang semiotika. Simbol berarti nggih. Nggih, simbol. Terus kados gedang pisang Pisang rojo rojo. sekelas itulah. Iku, nah kena nggo upacara kematian pisang rojone diubet mawi lawe. Lawe putih. Oke, ngaten. Nah, menika upacara kangge kematian deripun napa menika panyuwunan kawilujengan tumrap ing sampun seda. Pramila diubet lawe. Lawe menika tepung gelang, tegese nek tepung gelang iki wis sampurna. Tepung gelang. Nggih, sempurna. Ketika sempurna niku mati kan. Oh, sudah utuh nggih. Nggih, udah utuh mati. Pramila nek wayang wong nggon ketoprak, nggon kesenian apa nek tangan-tangan arep gelut kadang kula ra njaluk tak sampurnake. Sampurnake berarti dipateni. Nika pramila tumrap budaya Jawa angka menika kangge panggesaan mesti ganjil. Angka napa Pak maksudipun? Angka menapa kemawon mesti ganjil nek Jawa. Tumpeng nggih wonten 7. Oke, lo keris nggih sekal 1, 3, 4, 5, 6, 11, 13. Sepatus mboten sempurna napa pripun? Ganjil menika lambang urip. Oh, ngaten. Nggih, ganjil lambang urip. Nggih, ganjil menika lambang urip. Napa identik kalian Islam ya? Islam kan serba 3, 7 gitu kan? Misalnya estunipun masyarakat Jawa menika sebelum Islam datang menika sudah Islami. Oh, nggih. Sudah Islami langsung wonten pitedah menika lan arek neruske kali bahasa itu. Seperti nek nggon kematian kan 7 dino, tapi 40 beda lagi ya, 40 enggak ganjil itu. Tapi kan ada hadis kalau nggak salah bahwa Allah suka bilangan ganjil kan gitu ya. Ganjil menika urip. Pramila panjenengan dolanan halma mawon. Halma ngene menika. Nek wis genep wis ra iso mlaku. Nek ganjil wis iso dilumpahi dan sebagainya. Nek ganjil menika urip. Nah, menika gayut kalian menapa pasrah srana kados mata. Nah, menika wau ugi wonten nalika pasrah srana menika wonten yang berkeyakinan sing dipasrahke itu dudu seranane sik ning mantene sik. Terus nalika kula dateng Ukir Sari Mogiri menika kekhasan daerah sana nek mriki nganu Mas masrahke mantene sik lagi seranane nututi. Jadi monggo nek mereka sudah menjadi kesepakatan tradisi setempat tidak masalah. Nek diurutke secara lakune lampah adat pasrah srana ki dhewe dina dhewe sadurunge tumapak ning akad nikah. Jadi ketika serah-serang srana menika mung masrahke srana, ketika arep akad nikah masrahke manten. Oh. Nek kados malah keporon ning daerah Wonogiri, Sukoharjo, srana masrahke. Ketika akad nikah masrahke meneh. Ketika arep panggih niku ya masrahke meneh. Masrahke lah dadi panggih. Niku kados. Nah, mriki contoh menika pasrah srana sekalian karo masrahke calon mantenipun. Terus calon manten sarene teng pundi niku? Lah padatanipun masrahke niku. Nggih. Padatanipun menika rak sak menika numpang dateng acara sanes. Upaminipun wonten ing Widodareni. Malam Widodareni. Nah, malam Widodareni menawi papanipun menapa manten kakung menika griyanipun tebih padatan sampun dipun suwanaken dalu menika. Lah dene kangge nyipengipun ta nginepipun nggih pun padosaken papan sanes saged nyuwun nambel tangga tepalih utawi datang sederek utawi datang hotel utawi sanesipun sing cetha ora sak kamar karo manten putri. Tapi dereng sak rumah, bukan sak kamar tapi sak rumah.
Dereng. Sauma. Ini pun tetap bisa Sagriyo lah. ya griya. Nah, estunipun lampah menika midodareni lajeng nalika kakung menika derek rawuh wonten mriku naminipun nyantri. Nyantri menika saking tembung santri, liripun santri menika sinau. Nah, sinau dateng keluarga manten putri. Mboten ngenger nggih, Pak nggih. Ya ngenger menika. Oh, ngenger itu. Ngenger, sinau, nyantri. Nah, kados ngoten. Menika kangge sinau. Ning estunipun menika supados keluarga manten putri menika nyicil ayem. Nggih, stres nek mboten dugi stres. Nyicil ayem sesuk-esuk akad nikah manten kakung wis ada di lokasi. Malam sudah ada di lokasi. Jadi nyantri menika salah satu kegunaannya adalah menika. Nah, beda malih nalika badhe akad nikah. Wis ras-ras sadurunge akad nikah. Nah, tegese manten kakung sisan wonten ing ngriku. Sisan dipun ajak wonten ing ngriku. Boten perlu nyipeng niku. Terus sakmenika numpang dateng papan utawi upacara sanesipun. Pak, menawi guru bakal guru tadi ini napa, Pak? Nah, dados serah-serah kula wau kula aturaken setunggal menika wujud pisang sanggan menika sarana baku. Lajeng sanesipun menika pun sebat pangiring, tapi upakarti pangiring. Upakarti pangiring kula kathah sanget, ya wonten dedaharan, wonten busana, wonten menapa nganti tekan nek sing cara karang padusunan ya nggawa jagung, nggawa wedhus, nggawa Pitik. Ayam menika pun sebat bopongan. Nah, wedhus sapi menika tuntunan. Regane siji dibopong, sisine dituntun. Nah, guru bakal guru dadi menika mlebetipun dhateng buga. Buga menika makanan. Dados kata sangat kala wau, ya kata sangat kala wau menika dipara dadi telu. Saged digolongkan menjadi 3. Buga, wastra kalian retuna. Nah, buga menika makanan. Makanan menika wonten ingkang wujud makanan mentah kalian makanan siap santap. Nah, makanan mentah menika pun sebat guru bakal. Makanan siap santap menika guru dadi. Oh, ngawi kenapa mawi guru ya? Kenapa ya kok begitu? Kok boten satpam ngoten nggih. Istilahipun kados ngaten. Guru bakal guru dadi. Menika basa pedalangan. Dadi nek glondong pengareng-areng guru bakal guru dadi. Jadi masing-masing daerah itu menyetorkan pajak glondong pengareng-areng kepada raja, pada negara. Wujudnya guru bakal guru dadi, bahan makanan mentah karo bahan sing siap santap. Menika buga menika makanan. Wastra menika busana atau kain. Dene wastra menika tembunge tegese kain. Nah, nanging kain wonten mriki menika amadili busana. Busana kangge calon manten putri. Busana kangge calon manten putri. Mboten dienggo calon besan mboten. Calon manten putri. Lah nek ana simbahe tesih sugeng, menika pun aturi pamesing. Pamesing menika wujud busana kangge iyang. Saged jarit, saged sarung, saged menapa. Pamesing. Nah, wastra menika ugi jinangkepan sarana ngedi busana lan ngadi salira. Ngedi busana menika supayane busanane katon endah. Nah, busanane katon endah berarti nganggo rerenggan sing dikarepe perhiasan. Perhiasan menika sarana ngedi busana. Dene ngadi salira menika ngadi menika linwih salira ki awak supayane awake iki sehat linwih berarti sarana untuk upakara awak. Ya sarana kosmetika, sarana
untuk mandi dan sebagainya menika namanipun sarana ngadi salira. Nek nggo perhiasan menika namanipun ngedi busana. Edi endah busana busana. Busanane dadi ketok mokyo endah. Berarti teng mriku ya reren kan mamane ana tas, ana sepatu, ana handap mlebu teng mriku. Ngadi salira menika piranti kosmetika. Peralatan mandi, lamanipun kosmetika, tata rias, make up dan sebagainya menika Lipstick. wah kita mlebu make up menika ngadi salira. Menika liripun ngaten. Oke, Pak Nyun sewu, Nyun sewu. Nggih. Nyun sewu, mau ngendika Pak Fasal ngendika raja menika ada simbol raja tadi menjadi top apa idealisme karier atau apa yang posisi tertinggi apa raja menurut kenapa raja ya? Ya biasanya cita-cita tertinggi itu dadi raja. Oh nggih. Nah nggih, cita-cita tertinggi dadi raja. Nang kantor ya dadi rajane kantor kono sapa. Nang negara ya raja. Baru ada dalil lain yang mengatakan bahwa sebaik-baik orang adalah yang paling banyak memberi manfaat. Nah, raja yang bermanfaat barangkali. Nah, saya ngaten sing dikarepe menika dadi sosok yang idealis sing masyarakat lumrah menika sing dipandang buat dadi raja. Nggih. Mboten dadi sopir misalipun ngoten. Ngaten. Nggih. Nah, sasampunipun masyarakat menika wau lajeng wonten wingking sasampunipun sedaya lajeng pamit. Nah, nek teng mriki utusanipun menika pamit, ateges mangke ingkang menapa? Jawab bales nggih. Bales menika ya nyumanggake. Nggih, manggake arep mundur. Ning nek teng mriki ora pamit, ya ora usah ditundung. Terus ngerti-ngerti pamit tanpa upacara, tanpa sambutan. Tiba-tiba mereka pamit tanpa sambutan ya sampun. Ya apa-apa nggih. Enggak apa-apa. Nek napa maju meneh pamit lah mriki diwangsuli meneh. Pun sewu kala wau derek sempat kesupen derek pamit, nuwun pamit menika saged. Mungkin mboten tuan rumah mbok sare mriki mawon. Nah, mriko ulas-ulase saged mawon. Oh ngaten, basa-basi lah gitu ya. Iya basa-basi. Ini nek ditenani malah bingung. Malah pusing. Golek iki ngendi iki. Monggo sing rawuh roh bis. Golek lapangan. Nggih, dados wonten napa nggih tembung ulas-ulasanipun nggih wonten upami saged kapambengan saestu taksih sakalantung remen saged sesambetan dawa raos umpamipun ngaten. Lek-lekan. Nggih, bawanipun tentu kathah kewajiban ingkang kedah dipun tetepi inggih derek sugeng kondur pamanipun ngaten. Nggih. Matur nuwun Pak Faisal. Iku menapa? Teputi wae. Sharing sing pasrah srana. Iki cobi sing panapi srana. Nggih, nek wau contoh pasrah srana ajeng ngatur nika kudu ngaturaken ingkang pasrah menapa panapi srana. Iki bukae. Dados nalika serah panampi menika prayogi ingkang nampi menika ya ngimbangi. Leripun ngimbangi senajan to menapa nggih digerbo menapa ingkang pun ngendikaaken kala wae nggih kula tampi sedaya iki wis sah. Ning rak dadi kurang menghormati terhadap tamu sing wis nata ukara ngracik basa supaya nedah kapiren jangkep ora ana sing cicir
Nah, pramila nggih dipun imbangi menika ora perlu kok njuk api-apian basa mboten. Ning sing perlu menika wonten imbangane. Karena salam dene salam dan tampi dan sebagainya. Ini pun contohipun menika. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng kadang panatacara ing sampun paring wekdal dhateng kula. Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur mugi tansah kunjuk dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Awit berkah saha rahmatipun satemah kula saha panjenengan sedaya saged hangestreni rawuh ing papan wiwahan menika. Selawat sarta salam mugi tansah lumantar dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun benjang ing negeri tembe. Nyuwun gunging samudra pangaksami dene kula kumawani kanthi lancang ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit keparengipun Bapak Ibu Mulyadi kinen matur ananggapi menggah wedaring gati saking Duta Saraya Piniji. Ya Purwakanthi Purwakanthi kinen matur ananggapi menggah wedaring gati saking Duta Saraya Piniji. Kinen itu kepareng nggih. Kinen itu agar saka tembung ken menika dipun ken utawi dikongkon. Oh, ken. Nggih, kon menika rak saking ngokonipun dikongkon lajeng keramanipun dados ken. Nah, dikai seselan in menika wau dadi saka kon ken dadi kinen. Kinen. Ananggapi menggah wedaring gati saking Duta Saraya Piniji. Dados mboten perlu nganggo tembung ngaprat. Tapi menawi supados matur juga nyambung nih, nyambung. Nyambung nggih karena yang kita mbasake awake dhewe. Ya, supados matur. Supados matur. Nek kula supados ngendika nanggap bae dadi kurang pas. Nggih. Para tamu ingkang dahat kinurmatan, langkung-langkung dumateng ngarsanipun Sang Duta Saraya. Saking panjenenganipun kadang calon besan Bapak Ibu Sri Kuncoro sekalian ingkang pilenggah ing Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta. Sinaosa randhat kepara kasep sarta angambali atur kula ugi ngaturaken pambagya harja sugeng rawuh lan ugi agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjenengan sedaya sampun kepareng hangentengaken panggalih rawuh ing papan pawiwahan menika. Hanyu peketaken anggenipun kekadangan wasdereken kanthi sarana silaturahmi. Hangentengaken panggalih. Kala mangsa kok mboten salira, Pak nggih. Nah, menika kadang-kadang hangentengaken salira. Nah, hangentengaken salira supados salirane enteng. Nah, salirane enteng menika ada konotatif kudu nyuda maneka warna. Wonten ingkang buang air kecil, wonten ingkang buang air besar. Oh, nggih. Riyen sampun nate pun ngendikaken nggih. Pramila supados penting klesik ten buri lajeng menika saking hangentengaken salira dados hangentengaken panggalih. Menawi pawiwahan, sampun pawiwahan itu kan acara besarnya nggih, mboten? Jadi nek acara besarnya menapa pahargyan perayaan. Oh, pahargyan nggih. Nggih, nek wiwaha menika nganune menapa upacara intine. Oh, nggih. Dene salajengipun salam takzim saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro inggih kula tampi kanthi bingaing manah utawi renaning manah sinartan atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gandeng mau ngucape salam, mriki jawab salam, nek aja salam panutup. Ya toh? Nek salam panutup tak wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung tutup langsung dahar. Oke. Kejawi menika Bapak Ibu Mulyadi ugi ngaturaken agunging panuwun awit paningkuyung donga panjenengan sedaya sarta nampi kanthi bingah
sedaya peparing panjenengan ingkang wujud pisang sanggan sarta upakarti pangiringipun ingkang wujud boga wastra lan redana minangka jangkeping syarat sarana lampahing kula krama inggih antawising Nak Mas Bima Hadi Surya putra kakung panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro lan ajeng Dewi Wulandari inggih putri saking panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi. Dene menawi sampun tumapak titi wancinipun putra panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro menggih pun Nak Mas Bima Hadi Surya inggih badhe kaijabaken kanthi satataning agami Islam lan sasampunipun panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaga putra panganten saripit sinaosa namung kanthi prasaja. Donga pamuji ingkang tansah kacadhong amrih putra kekalih anggenipun bangun brayat saged mawujud dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan linubaran berkah. Nah, pramila tembung sakinah mawaddah warahmah niku boten perlu dipun singkat. Mergane nek disingkat kadang-kala singkatane kleru. Kenapa singkatannya, Bos? Samawa. Samawa to, Pak? Oh iya, tapi itu kan itu WA saja itu. Dongipun nang WA pun Mestinya betul ya. Apakah hewan dengan menyebutkan Jadi nek disingkatan samawa sakinah mawaddah wa. Katut. Oh nggih. Karena wa mereka ora tegese dan. Iya. Gitu? Iya. Sakinah mawaddah dan wis. Nah, samawa mereka tegese kan langit gitu samawi. Nggih, samawati. Nggih, dadi donga menika sih prayogi boten dipun singkat samawa. Sakinah mawaddah warahmah lan linubaran berkah sarta tumuli kaparingan tegak turun ingkang saged damel bangsaning manah. Nah niki ra dadi purwakanthi nggih sakinah mawaddah warahmah linubaran berkah tumuli kaparingan tegak turun ingkang saged damel bangsaning manah. Wah, ini syair puitis lah ini. Nggih, niku purwakanthi namanya. Purwakanthi nggih. Sing dhuwur wau i niki Lah kudune nganu. Sing mau sing ii ra sing masrahke nggih. Nggih. Sing nampa MC ini harusnya punya sesuatu. Para tamu ingkang kinurmatan, langkung-langkung keluarga kadang calon besan ingkang satuhu caketing manah. Bapak Ibu Mulyadi ugi nyuwun guming samudra pangaksami wonten kirangipun samukawis anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya inggih sapa waruh ingkang kirang gupuh caos palenggahan ingkang kirang mungguh sarta pasugatan ingkang kirang damel renaning panggalih panjenengan sedaya sepisan malih Bapak Ibu Mulyadi nyuwun guming samudra pangaksami. Dene sasampunipun lampah upacara menika mangke paripurna panjenengan ngersakaken kundur dhateng Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta sinaosa awrat ing manah Bapak Ibu Mulyadi inggih namung saged ngaturaken sugeng kundur mugi rahayu ingkang tansah tinemu. Donga pamuji ingkang tansah kasuwun mugi sapengker panjenengan keluarga ing Pandhian Unggularjo Ngayogyakarta mriki inggih tansah ginanjar ing kawidadan. Ing wasana mugi kasekecakna kanthi mardikaning panggalih anggenipun sami lelenggahan lan amresepi pasugatan ing pawiwahan prasaja menika ngantos paripurnaning adicara. Cekap semanten atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi. Nyuwun pangapunten awit kiranging subasita sarta lepating atur kula hangkraget basa nata ukara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wah, luar biasa ya. Etika bahasa kita memang
sangat luar biasa nggih Pak nggih. Itu kan Oke. kita berat sekali padahal ya biasa pulang ya monggo lah gitu. Tapi harus disampaikan dalam forum itu kan luar biasa ya Pak. Apa ya? Menghargainya tinggi sekali lah gitu ya. Nggih, dados tumrap beberapa Jawa menika rak junjung luhur karo sing diadepi. Nggih. Rawuh ugi Pak Khalid. Wah, sugeng dalu Pak Khalid. Iya, sugeng dalu. Wah, ini banyak toh kata para priagung priagung. Nggih, Pak Khalid menika imbiyaken sawetawis wekdal kapengker ugi. Kali marni ugi. Oh, Nggih, matur nuwun rawuhipun menika. tokoh-tokoh rawuh. Kula ngatekaken kemawon nggih. Nggih, moga Pak Khalid. Nggih. Nah, menika gayut kalian menapa serah panampi sing nampa senajan to baleni sithik sinaosa randhat kepara kasep kepareng kula gingaturaken pambagya rahayu sugeng rawuh senajan to kuwi tae nggone pambagya harja ning sing nampa boleh menika napa ulas-ulasanipun menika contoh kangge masrahke lan ugi nampa pasrah. Ingkang nampi menika mboten perlu maringi oleh-oleh nggih napa balesan mboten perlu nggih. Karena ini perlu. Karena ini konteksnya Bu, ini bukan lamaran ya, ini sudah Menika sampun nggih, sampun serah-serahan. Nggih. Dados mangke padatanipun oleh-oleh utawi uleh-uleh menika lajeng secara simbolis utawi malah tanpa dipun mangertosi dening tamu mlebu mobil. Oh, malahan ngeten. Nggih, padatanipun ngaten lampahipun. Nah, secara simbolis ya pamanipun kalau mau masrahke tek nampi rampung lajeng simbolisipun mawi pisang sanggan sebagai sarana baku. Lom tinampen pisang sanggan sekaligus wonten ing ngriku ugi ngaturaken oleh-oleh. Nggih, sami rojo napa benten? Nek pisang sanggan saking pihak kakung tumuju datang pihak putri. Lajeng saking pihak putri menika mangan ngaturaken oleh-oleh mawon. Oh, sanes pisang nggih, boten pisang manis. Nggih, pamanipun pisang nggih pisang Ambon, Pak. Pisang Cavendish lah misalnya. Mereka sebagai oleh-oleh, bukan oleh-oleh kondur to. Ya mosok nggawa kok mulih ra nggawa apa-apa rak ya ra penak. Padatan menika secara simbolis ugi ngaturaken oleh-oleh dhateng para tamu. Secara simbolis lah sing liyane langsung leboke kendaraane teng pundi teng mriko langsung nyemplung. Padatanipun. Nggih, menika pasrah lan pangerti. Pak Faisal. Nggih. Kadang wonten kahanan. Jadi dados ingkang masrahke niku sok kadang bladrah kabeh disebutke ngoten. Nggih. Berarti wonten pisang sanggan, wonten iki. Nah, sementara ingkang menawi ingkang panampi niku namung teko ditembake awujud buku wastra lan redono ngoten niku secara etika betul nggih? Masuk. Tetep boten napa-napa. Masuk. Nggih. Liripun napa? Menika wau acara menika dipun damel supados saking pihak desa menika ngendika kanthi mardika. Mardika sih, dados dari pihak tamu ngarep dijuluki terakhir kados napa ndak masalah. Nah, mriki awake dhewe sebagai sing duwe omah utawa utusan saka pamugati boten perlu baleni apa sing dingendikake. Wektune saged diringkes. Nggih. Saestu kathah ingkang sampun kawedhar kala wau ingkang kebak teges piwulang ingkang datang melok. Piwulang ingkang datang melok, piwulang kang sinandi salebeting upakarti pangiring ingkang dipun asta nanging keparma kula anggerba. Gerba ki ngringkes. Keparma kula anggerba ingkang wujud boga wastra lan ratu. Saged mawon. Boga menika tetedan guru bakal guru tadi, wastra menika redono menika. Nggih kula tapi menika nggo gerba. Dadi nek carane napa time waktu
menika pihak tamu silahkan ngarep ngendika kepiye monggo wong pancen acara kuwi digawe untuk itu. Nah, ming pihak tuan rumah kudu sing ngendhaleni wektune. Ketika pihak tamu gladrah berarti rada itu ringkes itu supayane waktu sing dicaweske menika saged keterpan kanthi prayogi. Menika ngaten. Niki juga boten-wonten forum anu nggih apa ya semacam ular-ular tapi lebih singkat boten-wonten nggih. Boten wonten. Serah panampi menika boten ular-ular ning malah padatanipun Doa. perkenalan keluarga. Oh, keluarga. Nggih. Perkenalan keluarga nek wektune isih omben pamanipun. Wonten ing malam midodareni. Malam midodareni ora wektune dawa. Sinaosa nggih dipun watosi nek iso ya jam 09.00 wis rampung, jam 9:30 rampung, perune isih iso ngaso, sesuk-esuk dienggo upacara akad nikah karo resepsine pamanipun. Filosofine napa to Pak? Filosofi midodareni napa to Pak? Widodareni menika saking tembung widodari setunggal. Widodari menika nedak mulat saking lelampahanipun Ki Ageng Tarub kedua. Kota Tarub? Ki Ageng Tarub. Karena Ki Ageng Tarub kedua atau Joko Tarub menika ora garwa widodari namanipun Dewi Nawangwulan. Nggih. Saking perkawinan dengan widodari Nawangwulan menika lahirlah Dewi Nawangsih. Nah, wiwit bayi Dewi Nawangsih menika dipun tilar ibunipun kondur Makayangan. Oh, nggih, lajeng. Lajeng tilar ruling sesuk nek titi wancine omah-omah gawekno sarana kembar mayang. Mengko aku bakal tumurun Maesi manten putri. Maesi mengrias ngoten nggih. Merias. Oh. Kapinujon Ki Ageng Tarub kedua menika kagungan putra angkat. Kupon jaler namanipun Raden Bondan Kejawan. Raden Bondan Kejawan menika putra nomor 26 saking Prabu Brawijaya kelima. Darah biru. Ketika Majapahit runtuh terus masa kecil Bondan Kejawan dingengerke kepada Ki Ageng Tarub. Nah, ternyata cinta tumbuh bersemi antara putrane Ki Ageng Tarub kalian Bondan Kejawan menika. Nah, lajeng dipun nikahaken antawisipun Dewi Nawangsih kalian Bondan Kejawan. Lajeng nedak nurunaken trah raja-raja Mataram dumugi Ngayogyakarta lan Surakarta. Oh, Raja Mataram itu jalurnya Nawangsih menika. Nggih, saking Ki Ageng Tarub. Dadi mangke Ki Ageng Tarub peputri Nawangsih Kromo kalian Bondan Kejawan. Nah, menika kagungan putra namanipun Ki Getas Pendowo. Nah, Ki Getas Pendowo menika peputra namanipun Ki Ageng Nis. Lajeng Ki Ageng Nis menika mangke nodak nurunaken Ki Ageng Mataram Pemanahan menika peputra Senopati, Panembahan Senopati peputra Sultan Agung Hanyokrawati, Sultan Agung Hanyokrawati peputra Sultan Agung Hanyokrokusumo, Sultan Agung Hanyokrokusumo peputra Amangkurat I, peputra Amangkurat II, peputra Amangkurat III, dipun selingi Pakubuwana I menika paman. Lajeng Pakubuwana I menika peputra Amangkurat IV. Amangkurat IV menika peputra Sri Sultan Hamengkubuwana I. Sri Sultan HP1 dan Pakubuwana II Surakarta. Nah, Sri Sultan Hamengkubuwana I menika nedak nurunaken peputra HP2 lajeng peputu HP3 HP sedoso sakmenika. Terus lajengipun saking Trah Mataram menika kados ngaten. Ya sewu Pak, menarik. Berarti Nawangwulan Joko Tarub itu bukan mitos ya? Menawi menika bukan mitos. Neng sing perlu dian mitosnya niku widodari niku wae. Oh, yang mitos widodari. Nawangwulan niku wae. Mergane ya secara menapa nggih? Garis ana rak sing dimaksudke bahwasanya para raja
Raja Tanah Jawa menika keturunan Widodari. Sing gawe sinten Pak niku Pak? Sing gawe Wah ceritanya niku saking dak tumedrak luar biasa nggih Raja anunya Tanah apa? Jawa. Nggih. Nggih, nggih. Luar Nggih, biasa. asal niki nyobi ya gandeng sing rawuh menika wonten Mas Roni karo Mas Irlan salah satu salah satu nopo. Ya nggih. Oh. Mas Raka Pak. Mas. Ini Mas Raka. Oh, ini Mas Raka. Nggih, berarti Mas Roni sing ngono, sing Mas Rake, Oke. Mas Irlan sing Mbak Penny MC-nya nih. Mbak Penny boten ketinggalan nggih. Anten iki di Wonten Pak, Mbak Penny wonten. Wonten. Nggih. Oh, kula sing ora kebuka. Nggih, Mbak Penny MC Mbak ini. Penny. Nggih. Monggo saniki sing Mas Rake, Mas Roni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Matur nuwun dumateng kadang pranata cara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Para pepunden, para pinisepuh, saha para tamu ingkang satuhu kinurmatan. Saderengipun kula nanggepi menapa ingkang dados keparengipun kadang pranata cara langkung rumiyin kepareng kula munjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang karya jagat. Inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inggih awet berkah lan rahmatipun ingkang wujud kawilujengan sarta kasarasan. Satemah kula sarombongan ing wanci menika saged kalampahan sowan silaturahmi wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi sakeluarga. Amit pasang kaliman tapik mugi dinebihno saking bulan tulak serik. Awit kula cumantaka kumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Inggih awit pundi sesanggeman tinuting minangka sulih saliranipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian. Sowan kula sarombongan inggih awit pangestunipun Bapak Mulyadi sekalian. Kasembuh pangestunipun para sepuh lan para sipini sepuh ing mriki. Lampah kula sarombongan saking griya ing Brontokusuman Margangsan Ngayogyakarta dumugi ing wisma mriki inggih kanthi wilujeng nir ing sampekala. Nanging mbok bilih kula sarombongan kawawas randhet kepara kasep satemah boten saged metrepi dhateng titi wanci ingkang sampun pinesti. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selaki. Awit saking punika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Sakalangkung damel pumbunging manah. Dene sadhateng kula sarombongan tinampi ing acara kanthi satetaning kekadangan. Pinapak kanthi pupuh sarta pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking punika kula ngaturaken agunging panuwun. Panjenenganipun Bapak Mulyadi, Bapak Ibu Mulyadi, wigatosing sowan kula sarombongan menika inggih awit mundi dawuh pangandikanipun Bapak Sri Kuncoro sekalian. Ingkang sepisanan Bapak Ibu Sri Kuncoro ngaturaken salam takzim katur dhateng ngarsanipun Bapak Mulyadi sekeluarga. Sumrambahipun dhateng para sesepuh lan bini sepuh ing papan mriki. Kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kepareng nampi kanthi renaning tunggali. Dene ingkang angka kalih nyambet atur pirembagan ingkang sampun kapengker antawisipun Bapak Mulyadi sekalian lan Bapak Sri Kuncoro sekalian. Bab anggenipun badhe ngraketaken balu pisah
daging ingkang renggang kanthi manjing pisanan. Bebesan. Gegandhengan sedaya pangandikanipun punapa dene penggalian sampun kumathok. Estining sedaya sampun estining sedaya sampun golong gilih. Pramila minangka tetangsulanning pangandikan ing titiwanci menika Bapak Sri Kuncoro sekalian miji dhateng kula sarombongan supados ngaturaken sarana miwah upakarti jejangkeping tata cara palakrama. Inggih menika awujud pisang sandhan raja Hai jangkep saukuranipun. Minangka sarana anggenipun kagungan kersa malakramakaken putra kakungipun meninggih Nakmas Bimo Hadisurya. Cawan Daud kalian putra putri panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi meninggih Najeng Dewi Wulandari. Kanthi pangajab mugi anggenipun palakrama saged rahayu widodo nir ing sambekala. Kejawi menika Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken upakarti pangiring jejangkeping sarana ingkang wujud buga lan wastra. Ingkang sinebat buga inggih menika dedaharan guru bakal guru dadi. Dene ingkang winastan wastra wujud sawetawis busana agemaning calon pengantin putri jangkep lan sarana ngadi busana sarta ngadi salira. Bapak Ibu Sri Kuncoro ugi ngaturaken sawetawis redana wujud arta ingkang boten pinten cacahipun. Kanthi pangajab sageta minangka jangkeping sarana anggenipun Bapak Ibu Mulyadi netepi darmaning sepuh awiwaha putra Mahargyosi. Mbok bilih sampun boten wonten ingkang cicir lan kalimpet sedaya punika dipun wisungsungaken dhateng ngarsanipun Bapak Ibu Mulyadi. Mugi keparenga nampi kanthi renaning penggalih. Dene ingkang mangka 3 kula ugi kinen nglarakaken calon pengantin kakung meninggih Nakmas Bimo Hadisurya putra kakungipun Ibu Sri Kuncoro. Kanthi panyuwun ing mbok bilih sampun dumugi titiwanci tumapaking gati. Mugi kaijabna anut satataning agami Islam. Lan menawi wonten keparenipun Bapak Ibu Mulyadi badhe awiha dawuhipun penganten kanthi tata cara adat ingkang lumampah ing papan mriki. Bapak Ibu Sri Kuncoro namung mimanggaaken lan ngaturaken agunging panuwun. Makaten atur kula awit mundi dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro. Dene mangke menawi sampun kakalih cekap saparipurnaning adicara menika kula sarombongan keparenga nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestunipun amrih lampah kula saking dalem mriki dumugi ing griya Kampung Brontokusuman Mergang Sang Yogyakarta saged rancak mboten nemahi pepalang setunggal menapa. Makaten atur kula kathah lepating atur saha kiranging trap sila kula nyuwun agunging pangaksama. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Makaten menggah pangandika saking Duta Saroya. Panjenenganipun Bapak Roni kanthi wijang satolo-tolo dhateng wonten ingkang cicir pramila kaaturaken gungging panuwun. Dene ing salajengipun minangka duta wicara saking kulawarga awit saking keparenipun Bapak Ibu Mulyadi amiji dumateng sesepuh piniji wonten ing Kampung Pandian Umbularjo Yogyakarta menika panjenenganipun Bapak Irlan. Dumateng Bapak Irlan sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun dumateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur mugi tansah kunjuk dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang maha welas lan asih
awit berkah saha rahmatipun satemah kula saha panjenengan sedaya saged ngahestreni rawuh ing papan wiwahan punika. Selawat serta salam mugi tansah lumentah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah keantu-antu syafaatipun benjang ing akhir tembe. Nyuwun gunging samudra palaksami dene kula kumawani kanthi lancang ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit kaparanipun Bapak Ibu Mulyadi kinen matur ananggapi menggah pedaring gati saking duta saraya piniji. Para tamu ingkang dahat kinurmatan, langkung-langkung dumateng ngarsanipun sang duta saraya saking panjenenganipun kadang calon pisan Bapak Ibu Sri Kunchara sekalian ingkang pilenggah ing Bratakusuma Pergangsan Ngayogyakarta. Sinaosa randhat kepara kaset serta ngembali atur, kula ugi ngaturaken pambagya harja sugeng rawuh lan ugi agenging panuwun ingkang tanpa bebeda. Dene panjenengan sedaya sampun kepareng tengaken penggalih rawuh ing papan pawiwahan punika. Hayung peketaken anggenipun kekadangan pasedherakan kanthi sarana silaturahmi. Dene ing salajengipun salam takdim saking panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kunchara inggih kula tampi kanthi renaning manah. Sinatan atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kejawi menika Bapak Ibu Mulyadi ugi ngaturaken agunging panuwun awit panyakuyung donga panjenengan sedaya. Serta nampi kanthi dingah sedaya peparing panjenengan ingkang wujud pisang sanggan sarta upakati pangiringipun. Inggih wujud boga wastra lan udana. Minangka janganipun syarat sarana lampahing palakrama. Inggih atawising Nak Mas Bima Hadi Suryo, putra kakung panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kunchara lan Nak Ajeng Dewi Wulandari. Inggih putri saking panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi. Dene menawi sampun tumampak titi wancinipun putra panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kunchara nenggih pun Nak Mas Bima Hadi Suryo inggih badhe kaijabaken kanthi satataning agami Islam. Lan sasampunipun panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi badhe amiwaha putra panganten sarimbit sinaosa namung kanthi prasaja. Donga pamuji ingkang tansah kacadhong amrih putra kekalih anggenipun bangun brayat sakeda mawujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan linuberan berkah sarta tumuli keparingan cedhak turun ingkang saged damel bombonging manah. Amin. Para tamu ingkang kinurmatan, langkung-langkung kula warga kadang calon besan ingkang satuhu cakating manah, Bapak Ibu Mulyadi ugi nyuwun gunging samudra pangaksami. Wonten kirangipun samukawis anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya, inggih sapa aruh ingkang kirang bubuh, caos palenggahan ingkang kirang mungguh, serta pasugatan ingkang kirang damel renaning penggalih panjenengan sedaya. Sepisan malih Bapak Ibu Mulyadi nyuwun gunging samudra pangaksami. Dene sasampunipun lampah upacara menika mangke paripurna,
panjenengan ngersakaken kundur dhateng Brontokusuman Pergangsan Ngayuk Jogato sinaosa awrat ing manah Bapak Ibu Mulyadi inggih namung saged ngaturaken sugeng kundur mugi rahayu ingkang tansah pitemu. Tinemu. Donga pamuji ingkang tansah kasuwun mugi sepengker panjenengan keluarga ing Pandhéyan Umbul Harjo Ngayuk Jakarta mriki inggih tansah pinanjat ing kawitadan ing wasana mugi sakecakna kanthi mardikaning penggalih anggenipun sami lelenggahan lan hanggresepi pasugatan ing pawiwahan prasaja punika ngantos paripurna adicara. Cekap semanten atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi. Nyuwun pangapunten awit kiranging subasika serta lepating atur kula hamrakit basa nata ukara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur nuwun. Nika saura-urane tau maslahke. Harus tahu napa. Sinasa kanthi maos utawi kanthi contoh serah panampi menika. Terus mekaten menika gambaranipun menika kecibah maslahke, kecibah namani. Nah, kalau mongso manampi menika malah perlu ora-oraanipun. Maksudnya ora-oraan nalika menika sing maslahke iki ngendika apa nyata. Nggih, menika kudu ekstra catatan memang. Pak Maisa menapa wedding organizer utawi MC saged menyiapkan menika konsep menika nggih. Menawi wonten pamundutan saking klien nggih Saged nggih. kedah pun cawisaken dene menawi Boten. sampun saking menapa ingkang paraga tapatan menika. Oh nggih. Tapi umumipun terus pundi umumipun? Nganu miturut WO ingkang menyiapkan, WO menyiapkan. Permintaan. Oh ngaten. Nggih padatanipun ngaten. Kan harus nyekrup, nek enggak nyekrup kan enggak enak ini nanti suasana kan tadi. Pramila menawi menapa limrah kalampah menika lajeng ingkang pun patah kangge paraga serah panampi menika pancen duta wicara tegesipun. Sampun dalam berbicara. Profesional nggih. Nek enggak nyekrup nah enggak nyambung. Nggih padatanipun lajeng para menapa ya sesepuh setempat. Pak Dukuh utawi Pak RW utawi tokoh masyarakat menika kangge masrahaken makaten ugi ingkang napi padatanipun kados ngaten. Nggih. Pak Nyesewu sesepuh pindah sepuh napa to bedane nggih? Sesepuh menika tidak harus berusia sepuh. Disepuhkan gitu ya. Disepuhkan. Dados pamanipun ketua RW, ketua RT, dukuh menika sesepuh. Yuswanipun uda ning disepuhke lah menika sesepuh. Dene nek pini sepuh menika pancen yuswanipun sampun sepuh. Nggih. Sesepuh menawi aji sepuh menika para pini sepuh ingkang dipun aji-aji. Upaminipun mantan dukuh, mantan lurah, mantan daerah nate kagungan kalenggahan lan ngantos dumugi purnanipun jabatan menika tasih kajen kairingan dening masyarakat setempat menika pun sebat ngaji sepuh. Ngaji sepuh tapi mboten populer, sing populer sesepuh kene sepuh nggih. Nggih, menika populeripun ngaji sepuh menika wonten anu kok Surakarta. Oh. Nah, Surakarta padatanipun lajeng dipun sebat komplit nggih Pak. Para sesepuh, para bini sepuh, para aji sepuh, malah para dumateng para purna karya menika pensiunan. Hebat. Lah alim ulama kok disebut nggih para alim. Alim ulama satria pangembating praja, menika menawi cara Surakarta kathah pun sebat kados ngaten. Menawi Jogja cekap ngoten menika nggih, mboten sama. Jogja prasaja sesepuh bini sepuh cekap ngaji sepuh. Para tamu ingkang minulya menika sampun cekap. Sampun cekap. Dados menawi Ngayogyakarta menika pancen langkung prasaja sederhana tinimbang ingkang gagrag Surakarta. Lebih apa adanya nggih. Nggih, Yogya lebih apa adanya. Nek Surakarta pancen menika pernes menika dipun damel endah semuanya. Dados
tari Jogja menika ya luwih sederhana. Nek ketok gagah tari Surakarta menika pernes kegiat. Wayange nggih ngoten. Menawi busana Jogja kalian mau Blangkon kalian Solo lebih Sami. memang lebih megah Solo napa? Lebih mompior Solo. Menawi jazz sesanipun ya Solo nggih. Menawi kayu Jakarta menika lebih kesannya itu lebih sederhana ning Merabu Wibowo. Nggih, perasaan saya lebih apa ya? Lebih satrio Jogja lah pakaian itu. Lebih Prabu Wibowo ning nek cara Surakarta menika Edi Endah. Terus menawi Surakarta menika pun Edi, pun Endah, mompior menika Surakarta. Nek Yojo menika Merabu Wibowo. Dadi busanane sederhana ning ketok nalika nganggo busana menika katon wibawane ketok Merabu. Lajeng bedanipun mangke kosok wangsulipun ing nggon manten. Nek ing nggon manten menika Yojo menika luwih mompior, Surakarta lebih sederhana. Pengertian. Nggih, bedanipun niku. Nek busana keseharian nggih Yojo lebih sederhana. Karena napa nggih, Ngayuk Jakarta menika berangkat dari jiwa keprajuritan. Siap sedia setiap saat. Apabila ketika prajuritan ya nek kemompioran dadi nggih malah wagu nggih. Nggih. Mati gelar mantenan. Surakarta menika memang sejak dulu kan menapa paribasan negarane niku wis tentrem, kasok berbagai macam kekayaan sehingga karya-karya sastra dan sebagainya mereka cetha luwih lumit Surakarta tinimbang Yogyakarta sing kerep perang. Habis siji perang, habis telu tekane Diponegoro perang meneh. Jogja lebih sering perang. Belangke to Pak, Diponegoro rak Jogja. Tapi kan perang melawan penjajah. Nggih, ane kan efek tekan masyarakat juga. Artinya kan di sana ada jiwa patriotisme, ada jiwa nasional, ada jiwa. Oke, ada. Lah pramila karena tersedot perhatiannya untuk perang, maka terhadap karya-karya sastra mereka ada kurang keindahan. Oh. Jadi nek suatu negara menghasilkan karya sastra yang hebat, berarti negaranya tentrem. Solo sinten Rangga Warsita to nggih? Rangga Warsita saderenge Yasadipura, lajeng saderenge di. Karya sastra Surakarta sangat banyak dan indah-indah. Jogja mboten wonten blas. Jogja wonten tapi masih terkungkung di dalam tembok keraton. Lalu beberapa ketika masa era Hamengkubuwono kaping kalih menika dipun jarah geger sepai. Menika pun jarah karya-karya sastra menika ngantos berapa perahu ngaten. Sehingga mriki nggih kanten ingkang tasih wonten mriku. Nah kacarios kawuh ingkang beto maneka warna barang menika wau teng segara kerem ampun. Oh ilang nggih. Lah terano fotokopine nggih. Ingkang tasih saged dipun wilujengaken ingkang sumber pendatang Belanda lan beberapa menika sampun kondur Ngayogja. Oh, nggih. Yang menika tasih sinengker keraton tersebut dari saged masyarakat umum menika mangertos. Upamane mangertos wujude ya wis urung karuan iso maca. Ya, perkedang undang Pak Faisal. Zaman dulu itu tulisannya masih warna calokan itu. Nggih, dados pun sebat tulisan manuskrip. Manuskrip menika tulisan tangan kanggo warna caraka. Menika lumrah lajeng sampun ugi mawi Arab. Arab ning surasane Jawa. Nggih. Arab nek diwaca dadi Jawa. Oh, Arab gundul nggih. Arab gundul menika. Nggih. Kados pesantren berarti. Nggih. Menika wonten kados ngaten. Menika dienggo nyingitke wong ngertine nek iki tulisan Arab. Tenane Jawa. Menika kados ngaten. Nah, tulisan Arab Jawa menika pun sebat malah aksara Jawi menika diakui oleh daerah Malaysia menggunakan aksara Jawi. Kalau kita aksara Jawi ini nganggo aksara Jawa, jebulane menika aksara Arab ning tulisannya Arab ning surasane Jawa.
Wonocoroko menapa Jawa Baru. Arapegon nggih, Arapegon. Oh, nggih. Kados itu tafsir Al-Ibris karena itu Bisri Mustafa, Kiai Ibris Mustafa juga Arab tapi Jawa, Arapegon. Oke. Menika kados ngaten. Dan itu sangat banyak estunipun Jogja menika terutama di era HB5. Era HB5 menika karena HB5 menika seorang ulama dan umarok. Jadi pimpinan negara ya pimpinan agama sehingga banyak karya sastra selatan-selatan dari masa HB5 menika ingkang gegulang bab Islam Jawa. Nggih. Lemu nggih. Gatot menol. Terus Jogja menika kagungan 3 sultan yang ulama dan umarok yang terkenal menika HB1, HB5 dan HB7. HB7 menika satu-satunya sultan yang mengundurkan diri. Nah, liyane ra sedo terus diganti. Nah, HB7 mboten mengundurkan diri. Kenapa, Pak? Kayak ngono apa? Supados lumintu menapa negarane lumintu. Jadi ketika artinya regenerasi maksud seperti regenerasi ya, karena ketika era HB7 menika saben ngangkat putra mahkota mesti sedo. Oh. Ngangkat putra mahkota Kanjeng Gusti pertama sedo. Ngangkat lagi putra mahkota Kanjeng Gusti kedua sedo. Saya enggak terasakan gitu. Habis HB8. Nah, ketika mengangkat putra mahkota Gusti Purboyo yang menjadi HB8, Gusti Purboyo kula urun ning nek kraton wis suwung. Oh. Iya, aku tak mesanggrah. Lajeng kondur datang Sanggrah Ambarukmo lah meniki jumeneng HB8. Ambarukmo hotel menika? Lah menika rumiyin pesanggrahan, Pak. Oh, yang itu heritage itu nggih. Nggih, Barat Hotel menika pesanggrahan. Ada heritage itu. Oh. Nggih, ngantos sasedanipun HB7 wonten ing mriku. Nah, HB7 menika Sultan Sugih, dadi memang sangat kaya raya, asik ngecake HB8. Sehingga keraton menjadi seperti yang kita lihat sekarang ini. Megah ngoten niku golek ragat HB7 sing ngecake HB. Oh, nggih. Artinya setelah 8 itu relatif sudah tidak ada pembangunan lagi gitu ya. Sudah cukup itu ya. Nggih, setelah 8 boten. 9 mon boten. 9 karena masa perjuangan. Jepang atau perjuangan dan juga masa pejabat wapres kan beliau di pemerintahan jadi sudah. Terus ada pembangunan sama habis. Nggih. Tapi kan memberi modal ke pemerintah Indonesia itu. Oke, nanti kokah. Atas. Pilih ngaten dalu menika. Matur nuwun Pak Faisal, matur nuwun sangat ya. Serah panampi mangke pepanggihan malih dinten candhaipun bijing sonten berarti nggih. Nggih, bijing sonten menika kangge supados nalika siap menika sampun purna mangkeri. Nggih, matur nuwun sangat sampun kepareng rawuh wonten ing dalu menika wonten ing online menika wonten Pak Kolek, Bu Marni menika kanca ingkang kawuri ugi, Mbak Penny, Widodo lan kula Mas Andreas matur nuwun sampun kepareng rawuh lan ugi Mas Roni, Mas Irlan wonten ing kelas. Semoga lampahing pepanggihan dalu menika dipun pungkasi kanthi mujudaken ikhlas syukur wonten ngarsanipun Gusti. Umatan tetunggal semoga kula dherekaken. Alhamdulillah rabbil alamin. Matur nuwun, sugeng dalu, sugeng ngaso, sugeng kundur, ugi rahayu ingkang tansah tinemu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.